sedaya tansah ningkataken iman takwa, menjaga kualitas iman, menjaga kualitas dan kualitas ibadah. Pun sampai putus semangat, jangan sampai semangat untuk mendekat kepada Allah dan Rasulnya padam, terus dipupuk, terus ditingkatkan. Setunggal caranya gini kata niki, salah satu cara dengan hadir ke majelis zikir dan majelis ilmu. Kalau pesan tentang panjenengan sedaya, tidak bosan-bosan. Jogo istiqomah niku memang abot, abot sangat sanggane. Cuma saking istimewane istiqomah niku ngeluwi, melebihi daripada 1000 karomah. Saking ini, saking muliane istiqomah. Makanya istiqomah itu tidak bisa dilakukan oleh sembarang orang. Tidak semua orang bisa istiqomah. Istiqomah melakukan ibadah nopo mahdhah atau ghairu mahdhah, ibadah wajibnya harus, sunahnya juga. Makanya tidak gampang-gampang orang melampai istiqomah. Malu kudu wonten semangat yang tinggi. Nanti kula teng Labro tiap malam Selasa Kliwon sama, sama juga. Kula ngemutaken teng sedaya. Ane teng Labro niku ratusan orang. Ya ngeten nggih sami, karena dono arisan, dono arisane nggih. Loro kalong, kalong. Kadang-kadang patah malah sing ngoten niku udah. Beda dengan hiburan. Karena cenderungannya manusia itu ke arah kemaksiatan, nyandang ngoten nggih, nyandang nafsu nih. Makanya kalau hiburan tidak ada undangan, tidak ono pemberitahuan, mesti rame. Tapi nek majelis zikir, majelis ilmu, kadang-kadang dijak sik mboten purun. Ngono alasan. Alasannya pasti ada. Ini namanya manusia. Karena Allah tidak mewujudkan jenenge pahala, berkah niku mboten wujud. Ndak ketok. Nek ketok kan penak, wong mesti melo. Contohnya wong nek salat nang masjid subuh-subuh oleh duit 1 juta, wong padha antri. Padha antri. Tapi karena Allah tidak mewujudkan itu, tidak terlihat, makanya jadi rahasia. Hanya orang-orang tertentu terpanggil dengan iman dan ketakwaan. Dipanggil dengan iman dan ketakwaan. Ya, kalau orang yang tidak dipanggil dengan iman dan ketakwaan oleh Allah, ya tidak wegah, nganti mau wegah. Ya karena itu tadi kecenderungan manusia ke arah kemaksiatan dan dosa itu manusia. Makanya Gusti Allah menetapkan agama untuk manusia, menetapkan agama untuk manusia untuk mengatur kehidupan manusia. Kalau tidak diatur dengan agama, dengan rambu-rambu, ya bablas, menungso pasti bablas wis. Wong diatur kali agama ngeten bablas, aturannya jelas, semua larangannya jelas, perintahnya jelas, yang wajib jelas, yang sunnah jelas. Semua hukum-hukum dijelaskan dengan sejelas-jelasnya dalam Al-Quran dan As-Sunnah dan hadis. Tapi masih dilanggar. Kenapa? Ya karena manusia sifatnya seperti itu sudah. Manusia sifatnya seperti itu. Makanya jenengan belajar tombo ati, ono limo. Nggih, salah setunggalipun kumpul kali tiang-tiang orang yang sefrekuensi dengan kita. Ini terus Kanjeng Nabi, sahabat yang sejati itu siapa? Sahabat yang mampu kita ajak untuk berbicara akhirat. Niku sahabat sejati, sahabat selama-lamanya yang akan kita temui nanti di akhirat. Kita akan berkumpul nanti. Keluarga kita yang sefrekuensi, purun dijak ibadah, purun dijak nyedek teng Gusti Allah. Ini nantinya akan bertemu kita nanti di surga. Ketemu nanti kita di surga. Pasti akan ketemu. Tapi kalau tidak sefrekuensi, mboten saged juga. Terpisah. Terpisah. Makanya nek dadi wong jaler, wong lanang nikah, niku mboten bahasane niku mboten dijak berkembang biak tok. Mboten dijak nun sewu, nek cara kasane dijak kelon tok, mboten. Tapi membimbing anak dan istrinya menuju jalan Allah. Ngoten. Dadi abot sanggane mau rabi nggih. Ngerabi basane kelontong. Cuma berhubungan badan saja. Masih hayawan yo iso. Kucing, pitik yang iso. Isuk-isuk ngono babon anyaran, cilingkrik munggah gratis. Mari ndak mikir, apa ngendhok apa apa. Dadi anaknya ro. Kucing ya sami. Kucing ya sami. Ora kucing anyaran wedok ngoten iki. Ora diunggahi, ngono sewu. Ndak aro kadang makni dewi. Ini namanya hewan karena mereka tidak dibekali akal, hanya nafsu. Hanya tidak ditetapkan agama pada hayawan, mboten ditetapkan. Yang ditetapkan agama itu untuk manusia. Ngoten mawon nek mboten dielingno kados ngeten. Saling mengingatkan, saling menasehati. Terkadang banyak yang lalai. Banyak yang lalai, dielingno lalai. Apa maneh ndak dielingno. Aduh. Ngeten nggih. Lha makane kudu hati-hati teman. Sering-sering ngumpul seperti ini supaya jiwa terus tersirami, jiwa kita tersirami, iman kita terus subur, keyakinan kita kepada Allah, cinta kita kepada Allah dan Rasul terus terpupuk. Terus nek cinta itu terus berkembang, insya Allah nglampahi ibadah jadi tenang, ikhlas, enteng. Karena apa? Dasarnya cinta dan keikhlasan. Karena nek wong cinta ndak mikir apa-apa wis. Namanya cinta. Coba jenengan nek seneng nang wong wedok ngoten niku. Kongkon mancal kene nang Pasuruan. Gelem ae goceng ngoten. Muasi payah kabeh. Karena apa? Cinta. Lah cinta itu merupakan dorongan tenaga. Dorongan kita untuk melakukan sesuatu. Seneng nang wong wedok. Wah, kaya ya apa ya? Muasi udan-udan mau nyusul Mas, susulen susul padahal awake warang. Susul. Nak rasa moro ilang larang. Kenapa? Karena ada rasa cinta, ada dorongan. Seneng. Nek wong seneng kuwe ono kowe. Masih dijuwewe. Nang wong sing disenengi dijuwewe sampai kopel kulite ini, sampai keluar darahnya. Metu kecape nek dari wong nggih. Ngoten seneng ae. Njaluk meneh malahan. Omongnya aja pacaran, dunia milik berdua, liyane dianggap ngontrak. Ana wong ebah ya dari ini. Sing lewat didadai tambahane. Dunia milik berdua. Mangan gorengan dibagi loro. Ini sing lanang ndak nyambut gawe. Yo enak ae ngoten niku. Motone kecipratan petis pedes ngoten. Ini meneng ae ambek ngilu-ngilu. Njaluk meneh, coba nek wis rabi. Di anak siji, sik cili-cili, sik mesra-mesrane. Wah, mesra rek. Oleh piro nikah? Wah, sik oleh pirang wulan iku mesra. Bojone meteng, koyo lanang-lanang dhewe, sak kabupaten ono sing lanang, awake tok sing lanang. Nggih. Sandung pitik. Wah, diamuk. Wah, sing wedok kesandung ono bolongan iki. Ngamuk. Sopo dhewe bolongan dalan? Wis ora dalan iki bolongan. Coba anake telu rada kewut, umur 40 mendhuwur. Kesewandung ono bolongan, tiba gua biukan. Yo malah ngamuk tambah ndek endi matane. Ndak tiwasno ono bolongan ngoten. Niku nggih. Mempertahankan cinta. Nah, Gusti Allah nggih ngoten sama. Di saat kita melakukan ibadah terus menerus kadang-kadang timbul kebosanan dan kata ulama di saat itulah kebosanan itu datang, di saat itulah mandi-mandi ini. Makanya kalau tidak ada yang mengingatkan, tidak seimbang akhirnya. Batiniahnya kita tidak seimbang, ya semacam cari naik dewi, boleh, ya Allah ya Allah. Hanya istiqomah itu tidak diberikan kepada sembarang orang. Kekhusyukan tidak diberikan kepada sembarang orang. Tidak semua orang diberikan. Masih orang masjid kadang-kadang nggih anu nggih mamak ngoten niku. Ane kula nek nemen-nemen pancet teng masjid pun tak olehi nggih sembayang di mamak. Wis takbir ngono sik rame. Imam wis takbir Allahu Akbar. Ngomong dhewe ngoten niku. Ya Allah ya Allah, ini golek dosa nggih. Golek tuh. Golek dosa. Ngono kadang nek doane tidak diijabah nang Gusti Allah, arep ngambul nang Gusti Allah. Ngambul nang Gusti Allah. Njaluk apa nang Gusti Allah, ibadah tapi ndak khusyuk. Njaluk apa-apa ndak dikeki nang Gusti Allah, ndak diijabahi ngambul. Ndak sembahyang-sembayangan wis. Apa yu? Pancet ae wae iki kekrepen utang tambah akeh. Lah iki kon rame ae. Salat rame, sembarang rame. Haknya dituntut, tapi kewajibannya tidak dilaksanakan dengan baik. Tidak dilaksanakan dengan baik. Ini gimana nih? Makanya untuk hati-hati, urip teng dunya. Hanya hidup di dunia, apalagi di akhir zaman yang penuh dengan fitnah. Kudu hati-hati, sering nyedek-nyedek. Dekati masjid, makmur masjid, datang ke majelis zikir, majelis ilmu, supaya tidak celoko. Besok nek mati lego. Orang-orang yang beribadah selama hidupnya, payah-payah wong yang disenangi oleh Allah, payah-payah itu ibadah nang Gusti Allah. Itu disenangi. Payah-payah wong golek ilmu disenengi nang Gusti Allah. Payah-payah golek nafkah anak bojone disenengi nang Gusti Allah. Jadi capek, kelelahan yang dicintai oleh Allah, capek melaksanakan ibadah kepada Allah, disenangi nang Gusti Allah. Capek karena menuntut ilmu, disenangi nang Gusti Allah. Capek karena bekerja mencari nafkah untuk anak istrinya, disenangi nang Gusti Allah. Capek jihad fisabilillah, disenangi, dicintai nang Gusti Allah. Ojo sampai capek nang bebekan, capek jogetan. Capek apa capek payah mari main mah begini tengah kuburan, kepungan kalau polisi. Aduh, ya Allah ya. Ditakoni nang polisi, "Siapa, Bang?" "Anu kula, Pak." "Nyapa di kuburan?" "Main judi, Pak." "Ambek sapa?" "Ambek pocongan." Padha nglayune. Ya Allah ya. Aja sampai iki urip ojo disia-siakan. Kula jenengan sudah di akhir zaman. Sudah di akhir zaman. Wis ndak ono waktu wis. Di akhir zaman sudah ada tanda-tanda sugro. Ada tanda-tanda kecil ya kiamat. Sudah ada tanda-tanda kecil kiamat sudah. Sudah ada tanda-tanda kecil kiamat. Mas daftar. Sudah ada tanda-tanda kecil kiamat. Orang sudah berlomba-lomba membangun gedung pencakar langit. Sudah banyak orang laki-laki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai laki-laki. Kan akeh saniki pun. Perzinahan semakin nyata, wong zina ambek bojone wong bangga. Dilebokno TikTok, dilebokno media sosial, wong sik senenge ngrebut bojone wong. Sakniki sudah umum ngoten niku. Niku tanda-tanda kiamat. Orang sudah tidak mau lagi belajar agama. Kadang diilingno tentang agama, tentang akhirat ngamuk. Kan ngoten nggih. Dinasehati tentang agama ngamuk. Niku duduhno nek bodoh. Kalau orang yang pinter dinasehati tentang agama, menerima, merenung, merenungi awaknya. Tapi kalau orang yang bodoh dikandani, dinasehati tentang agama, ngamuk tambah tersinggung. Niku duduhno nek bodoh. Nek bodoh. Tapi kalau orang yang pinter, orang yang diberi hidayah oleh Allah, dinasehati, merenung dia. Oh iya macam sih. Oh iya kan ngoten. Karena arahnya dia kebaikan. Mboten malah ngedoh, Pak. Sudah tanda-tandanya kalau orang udah umur 40 tahun sudah ada tanda-tanda kemana dia akan meninggal. Nek umur 40 tahun lebih, kok dia masih berkecimpung dengan dunia, sik ngepung dunya, sik seneng foya-foya, sik seneng guya-guyu, sik seneng maksiat. Matinya besok itu tidak jauh dari itu. Tidak jauh dari itu. Tapi kalau orang sudah di atas 40 tahun, mau mursal, mau senang maksiat, tapi kok tobat, insya Allah kematiannya juga dekat-dekat dengan pintu tobat itu, dengan kebaikan itu. Jadi orang tanda nih, jadi orang itu di akhir hidupnya dilihat dari umur 40 tahun ke atas. Lho kok 40 sik ngemel, wis ta wis. Matine cedek teko iku wis. Ndak ewa teko iku wis. Ndak ewa teko iku, pasti cedek teko iku. Jadi hati-hati kudu hati-hati. Ojo sampai dablek teng masalah agama. Kudu hati-hati. Karena sudah banyak sudah ulama-ulama yang menceritakan, kiai menceritakan, berapa banyak di Al-Quran pun menceritakan orang-orang yang sudah meninggal sekarang ada di alam barzah, alam kubur. Mereka sudah berteriak kepada Allah, "Ya laitani kuntu turaba." Kepingin dibalekno anak-anakku biyen apa dadi tanahe. Aku ngene iki apa kepingin balik, ya Rabb, kembalikan aku ke dunia. Balik kula teng dunya, kepingin ibadah kula, kepingin bersedekah saya, kepingin sholat kula, kepingin ibadah ngaji kula, kepingin berzikir kepadamu. Kembalikan saya ke dunia. Sehari saja aku akan bertobat kepada Engkau, ya Allah. Tidak dibalikno. Telat wis dihimpit dengan tanah. Peteng kuburannya. Iso balik? Boten saged, tapi orang-orang yang hidup di dunia sekarang banyak sing niat-niat no, diberi kesempatan oleh Allah ngaji dan niat. Dikei kesempatan Gusti Allah sholat, nggak dilakoni. Krungu adzan, yuk dibiarkan, diabaikan. Quran meneng, nggak tau dibuka. Terus katanya apa uripe coba? Katanya nang ndi coba uripe? Mau dibawa kemana? Kita semua akan mati. Di saat mati itu kita kembali ke alam barzah. Tidak ada orang yang bisa kembali lagi ke dunia. Kita sudah melewati dunia. Mari nang dunia, awak dhewe meninggal, masuk ke alam barzah, alam kubur. Di sana kita akan melihat masa depan kita nanti, surga atau neraka. Makanya banyak orang yang berteriak-teriak di alam barzah ingin kembali ke dunia, kepingin bertobat dan beribadah lagi ke dunia, karena pada saat di alam barzah Allah menampakkan tempatnya nanti di akhirat, diketokno. Nek wayahe wong iku ate mlebu neraka, diketokno nang Gusti Allah itu neraka di alam barzah. Kalau orang itu akan masuk ke dalam surga, diperlihatkan oleh Allah pada saat di alam barzah. Makanya orang-orang itu jenisnya ada dua, ada yang diberi nikmat kubur, ada yang diberi siksa kubur. Di alam barzah saja sudah dikei persekot, di alam kubur saja sudah diberi persekot oleh Allah. Makanya orang-orang yang beriman, sing nuwuk-nuwuk ning dunia ini golek sangune akhirat, lego ini, tersenyum pada saat sakaratul maut, tersenyum. Allah sudah memperlihatkan tempatnya. Apalagi di alam barzah, diketokno nang Gusti Allah. Mereka tidur dengan nyenyak, tidur dengan tenang, ditemani dengan amal-amalan mereka. Dikonconi menunggu hari kiamat. Sedangkan orang-orang yang diberi siksa oleh Allah, mereka tidak tenang dalam beristirahat di alam barzah. Karena disiksa oleh Allah, siksa yang pertama. Durung poke si niku. Durung neraka. Karena di dalam Al-Quran digambarkan neraka jahanam itu punya 7.000 tali. Setiap tali ditarik, dipegangi oleh 7.000 malah, 70.000 malah malaikat punya tali 70.000. Setiap talinya ditarik dengan 70.000 malaikat di opo. Dipanaskan api neraka mulai dari kemerahan sampai warna biru, kebiruan, dipanaskan lagi sampai berwarna putih, dipanaskan lagi oleh Allah sampai berwarna hitam, legam saking panasnya. Dan di saat orang nanti masuk ke dalam neraka jahanam, mabur nemu kecemplung sampai ke dasarnya neraka itu perlu waktu 70 tahun. Ya opo kan? Ya opo jenengan? Makanya nopo kok menungso niku kok mboten iso krungu ceritane mayit pada saat dibawa ke kubur, pada saat di alam barzah nggak krungu, hanya orang-orang tertentu. Hanya orang-orang tertentu yang dibuka kasyafnya oleh Allah. Oh, kadang oh, yang tahu alam gaib itu Allah, tapi kalau Allah berkehendak untuk membuka, contohnya wali Allah, aulia illah, para sahabat, para tabi'in, para ulama-ulama, dibuka nang Gusti Allah. Di mobil tidak apa-apa, tidak usah turun. Nek nggak kuat di mobil saja tidak apa-apa, kalau kuat tidak apa-apa. Di mriki diberi bantal dua, Mas. Makanya orang-orang yang menyia-nyiakan hidupnya di dunia, bantale mriko, punten mriki, bantale. Kok nyia-nyiakno uripe di dunia rugi, Pak. Rugi, dikek kesempatan ibadah nang Gusti Allah, kok pancet ae. Rugi jenengan. Meninggalnya dengan menangis, tidak tersenyum, tidak lego urip di dunia, ati balik meneh, ada di alam barzah, tidak bisa sudah. Tinggal nunggu yaumul ba'ats, hari kebangkitan, bagi bangkit. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza wa'ada rahman wa sadaqal. Mursal. Teng Yasin ayat 52. Qalu ya wailana man ba'asana. Sopo iki sing nengakno aku ini? Siapa celaka ini? Siapa yang membangunkan aku dari tidurku, dari alam kubur? Nek wong sing mukmin, hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal mursal. Ini ternyata perkataan benar, perkataan para Rasulullah. Makanya jangan sampai ngentengno masalah akhirat, ojo sampai ngentengno masalah akhirat. Hati-hati, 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 teman ini. Makanya Rasulullah itu pada saat sakaratul maut, Rasulullah mengingatkan, "Ummati, ummati, usikum bisolati wa ma malakat aimanukum." Sholat toh, ojo sampai ninggal sholat, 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 sholat. Ojo sampai nggak sholat, ojo sampai nggak sholat, sholat. Masih ngelakoni maksiat, sholat. Tobat maneh. Ngelakoni maksiat maneh, tobat maneh, sholat terus. Suatu saat Allah akan membencikan kita kepada maksiat karena keberkahan sholat dan istiqomah kita untuk menjalankan ibadah kepada Allah. Jadi kudu hati-hati, kudu hati-hati urip teng donya nggih. Syukur-syukur panjenengan diparingi teng Gusti Allah, digugah atine untuk cenderung melaksanakan ibadah kepada Allah. Itu rezeki yang paling agung. Dudu dunya, dudu mobil apik, dudu rumah apik, bukan duit akeh, enggak. Duit ini enggak mesti jadi milik kita terus. Kadang jadi PE bakul kacang, bakul bakso ngoten niku. Duit sing teng dompet jenengan lho, enggak mesti dadi duit sampean. Ono di dompet untuk kok bakso, ada dadi itu kan bakul bakso. Kepingin kacang sampean. Baru gitu kacang teh bakul kacang, tapi kalau dibelanjakan di jalan Allah, diijono tiket, diijono duit yang nantinya bisa laku di akhirat. Nopo? Teng yatim piatu, teng fakir miskin, di teng masjid, bantu orang tua, bantu untuk anak istri. Insya Allah sampai nanti kita menemani kita di akhirat. Digowo terus. Ojo kayak mural, duit-duit kayak pural. Ini malah narik-narik sampai nang neraka. Ya Allah, ya Rabb. Huffatil jannah bil makari, huffatin nar bisyahwat. Dalane nang swarga niku perlu dengan liku soro. Bangun malam soro, ngaji soro, nang masjid adem soro. Soro. Melok pengajian soro, kuping panas. Solawatan wegah, soro. Tapi jalannya ke surga, tapi jalannya huffatin nar bisyahwat. Tapi dalane nang neraka penuh dengan kesenangan, nyenengno syahwat, nyenengno nafsu. Dolanan purel, seneng. Ngombe seneng, ngefly, motone kero. Cubung dilak, ngewe kero muda, seneng. Judi, seneng teriak-teriak, bengok-bengok mek kancane, duwe entek, ngerampok. Ya Allah, ya Rabb. Dalane nang neraka, lunyu, akhirnya kecemplung ndak iso bali. Ya Allah, ya Rabb. Na'udzubillah min dzalik. Makanya nggih, kalau malam sering-seringlah mujahadah, muhasabah, ngitung-ngitung sedina mang awake iki nglakoni dosa, ya Allah, ya Rabb. Mari mentak sing wedok. Masih wedok itu pada mawati ya. Masih meneng-meneng. Oh, cedek nang Gusti Allah wedok. Ya wedok sing salehah. Nek wedok sing memel kan kudu racun ae. Nek sing salehah, hati-hati sampean. Masih tidak perlu sampean nyingit-nyingit, perlu Gusti Allah. Walat. Hati-hati. Makanya di hari di zaman-zaman akhir zaman ngeten iki kudu akeh-akeh wis. Masjid iku aja digendengno kosong. Sarunge iku digawe. Malam jangan terlalu tidur. Didik-didik ya turu jam 3 tangi. Qiyamul lail, istighfar dibaca, sholawat dibaca. Sholawat itu fadilahnya luar biasa. Sholawat bisa menjadi istighfarmu, bisa menjadi permohonan ampunmu kepada Allah. Sholawat bisa memberkahi kehidupanmu dunia akhirat. Dono ceritane wong sing rajin sholawat, istiqomah maca sholawat, uripe soro dunia akhirat, dono ceritane. Siapa yang membaca satu kali bersolawat kepada Rasulullah akan Allah balas dengan 10 keberkahan. Allah akan membalas 10 kali. Wong sing maca 10 kali, Allah membalasnya dengan 100 kali. Siapa membaca sholawat 100 kali, Allah membalas 1000 kali. Siapa yang baca 1000 kali sholawat, Allah haramkan tubuhnya disentuh api neraka. Haram tubuhnya untuk api neraka. Lu sholawat. Tadi bengi sing kathah maca sholawat. Ambek ngrenungi dosa-dosa kula jenengan, bendina nglakoni dosa. Wong adus ditengok. Lha sakniki niku dosa ana di genggaman. HP ini nunggu sembarang kan iso. Wong jenenge di HP nglakoni. Ya Allah, ya Allah, hati-hati. Hati. Kata-kata maca sholawat, istighfar. Enggak usah macam-macam wis. Amalan wis kewencengi niku wis. Orang yang di dadanya ada nama Rasulullah, yang di dadanya cinta kepada Rasulullah, orang yang istiqomah membaca sholawat, di dadanya ada ukiran nama Rasulullah dengan cinta, Allah haramkan tubuhnya untuk tersentuh api neraka. Jaminan masuk surga. Karena nanti Rasulullah di saat di padang mahsyar, manusia yang paling sibuk ada Rasulullah mencari umatnya, umati, umati, ketok. Ketok, ora usah ngaku-ngaku wis ketok woro ini umati, umat. Celuk nang Kanjeng Nabi. Jenengan di barisannya Rasulullah, di barisannya Rasulullah dijamin selamat. Tapi orang sing ngaku-ngaku saya umatmu ya Rasul, tapi kelihatan dari wajahnya wes wes. Ndak masuk rombongannya Rasulullah wes. Dijamin halal wes. Mlebu nang neraka jahanam wes. Masuk teng sirat ndak ira sampai ke ujung jatuh, rogol wes. Tapi orang-orang yang membaca sholawat, insya Allah kali balik seperti kilat sampai karena rombongannya Rasulullah dan Rasulullah menanti. Rasulullah adalah orang yang terakhir masuk ke dalam surga karena menanti umatnya. Ngono Kanjeng Nabi saking cintanya kepada umat. Lu jenengan dicintai ngoten ndak krasa. Lho lah, lho lho, ayo rasane urip teng donya tok. Yo nek urip di donya tok penak, Mas. Kok pitik ngoten niku. Mari cingkrik makne dhewe dicelingkriki. Nuwun sewu. Ya udah alasane, coba nek menungso ditakoni dihisab. Nanti ada yaumul hisab. Ada yaumul mizan, dihisab, ditimbang. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Masih titik, masih amale api keapian saat di dzarrah pasti dibalas nang Gusti Allah. Dosa masih titik, sak biji sawi ketok ngono niku. Wonten kitab niku nggih diceritakno. Ayat sing paling medeni niku wau. Ayat sing paling medeni. Oh, dosa masih sak biji sawi, saking cilike. Sak atom, cilik. Ketok wis ana walesane iki apa kula jenengan ya Allah ya Allah. Nyolong rambutan, lagi posoan nyolong rambutan, rek. Nyolong rambutan wadai sarung. Wis sing semute rambutan mlebu nang sarunge. Bapakne toh lah dicopoti. Barokah nyolong rambutan. Wis wis ora ana balesane. Jenengan gak sholat sepisan. Padahal wajib. Sholat itu hukumnya wajib. Ora wajibnya nah. Ditinggalkan berdosa, dilakoni oleh pahala. Ditinggal dosa. Satu kali jenengan gak sholat, besok ditakoni Pak, ndak luput niku wis. Karena pertama yang ditanyakan itu sholat. Apa mana ndak sholat dengan sengaja? Apa ndak ditakoni besok? Takoni Pak. Ditakoni wis, nek luput wis niku mesti ditakoni nang Gusti Allah. Makanya hati-hati. Ojo sampai ndak sembahyang. Rasulullah ngilingno sholat niku 23 tahun Rasulullah itu berdakwah, berjuang nekakno sholat niku mau. Ojo sampai diapiki salate. Jenengan nek ngapiki salate padha karo ngapiki uripe. Ojo pancen ana sembayangi dhewean, mulai biyen mulai cilik sampai tuwek sembayang dhewean. Lali-lali sampe nek sembayang dhewean. Mulai rakaat piro yo nek sik enom, pikirane sik tajam. Umur 40 tahun ke atas kaya kula ngene iki. Umur 40 tahun ke atas. Ora balik lali we. Sembayang maghrib kadang nek dhewean lali. Iki oleh telung rakaat, oleh rong rakaat. Nek menurut fikih, kalau jenengan itu dalam keraguan, ini menurut fikih loh nggih. Nek dalam keraguan harus mengambil rokaat yang paling kecil. Sampeyan sembahyang maghrib ya oleh 3 rakaat atau 2 rakaat, jukuk sing 2 rakaat ngoten. Sembahyang meneh kudu ditambahi sak rakaat kuduan. Kok ternyata wis mari oleh 3 rakaat, ternyata 4 rakaat, tetep oleh ganjaran dari anake. "Mak, Mak, sampeyan mang sembahyang apa, Mak?" "Sembahyang maghrib," ngono lho. "Loh, lah kok 4 rakaat?" Ibu mak lali. Karena dalam fikih harus mencari, mengambil rakaat yang terkecil. Ndak oleh sampeyan nganggit oleh 3 wis ndak oleh. Harus mengambil yang dua tadi. Sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang lohor, 4 rakaat. Sampeyan kok lali iki oleh 4 rakaat atau 3 rakaat. Sampeyan harus ngambil yang tiga rakaatnya. Ndak oleh ngambil yang 4 rakaatnya. Ndak boleh, itu kudu fikih seperti itu. Ndak oleh gawe dhewe ilmu lho nggih. Ndak oleh gawe dhewe ilmu. Salat wudo oleh apa ndak? Menurut fikih oleh, tapi ana syarate. Ruwono niki, pun ngantuk pun ngomong keliru jenengan sesat sampean. Siji, harus benar-benar terpaksa. Kudu benar-benar terpaksa. Yang kedua, harus dalam keadaan gelap gulita. Yang ketiga, jauh dari pandangan orang. Kudu nyingit, bersembunyi. Yang keempat, ndak oleh berjamaah. Namanya terpaksa jamaah mudo. Karena di atas syarat itu ya oleh we, balik nang hukum asal ya oleh we. Mosok zaman saiki ono sing terpaksa. Ndak duwe kelambi, ndak duwe sarung. Kan ndak mungkin kan? Salam iki, Mas. Nggih. Ndak mungkin. Jadi balik ke hukum asal. Jadi kudu bajunya yang bagus. Ke masjid ki ngoten. Ojo asal ke masjid, aja asal sholat, jenengan sak enake sholat. Klambine rusuh. Nang masjid gawe kaosan, kaos oleh hadiah cat. Ojo, sing apik, nek ono rumah nang Gusti Allah jenengan. Nang masjid gawe kelambi oleh toko partai. Saken sing mburi. Mari maca. Wuh, lanjutkan ngono kali ya. Noleh. Yang bagus. Adus. Ojo korek nang masjid. Korek nang masjid, korek sembahyang tahajud. Dari malaikat tak catet ya. Apa ol? Waduh, mambune koyo kadal anyang-anyangan gawe. Tak catet aku. Mambu, sembahyang bengi ndak adus. Mari ngiler. Langsung sembahyang tahajud. Ojo, dijaga. Nah, sampeyan kepingin khusuk, nyampe hati ini, hadir hatinya. Ojo sampai ndak adus. Makanya ndak gare khusuk. Ndak adus. Ngambu awake dhewe mlukek maca Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil, ngono mambu awake dhewe ndak kagak. Apa maneh kancane? Apa kudu ditekek enak kancane suwe ya. "Lek, ojo nang masjid meneh iki, Lek." "Apa?" "Wuh, mambune sampean koyo moseng. Sampeyan ndak adus, Lek, mari kecemplung peceren." Ngono malah kancane. "Ojo nang masjid, sampeyan besok nang masjid tak tekek sampeyan." Sing wangi, nang masjid sing wangi. Ya wangi, iya sikatan, sikatan, pakai sikat yang bersih. Ojo ndak sikatan, sampeyan koyo muni amin kancane, saken. Amin bel. Ngalih kancane ndak sembayang kene. Apa? Mbok mari ngemut orang-orang arek iki mambune abu-abe muni amin ae bau asine tutup. Sikatan, nggih pakai sikat. Ngene zaman biyen. Zaman biyen oh pasta gigi belum semacam-macam ini. Saiki sembarang. Zaman biyen di kali enggak botol digawe tusuk-tusukno jenenge mereke botol den. Botol den nggih. Zaman biyen iki menangi kula. Kadang ono botol nggih padas niku. Padas den. Diusek-usek ngene. Ini zaman biyen pakai siwak, nggih siwak, murah siwak. Rasulullah nggih siwak. Rasulullah. Lah enggak sikatan, sekarang sikat itu ada yang dari kayu siwak itu ada. Enggak mampu. Akhirnya malaikat yo seneng. Kancane yo seneng, penilaiannya berbeda. Berarti ojo sampai. Sembarangan masih sholat tahajud bengi nang masjid, aduso, aduso. Ojo oleh kok dikongkon pokoke nang masjid, ojo pokoke. Karep karepe sampean. Ndak jare ulama, nggih, ndak jare tuntunan. Arep jare karepe sampean dhewe. Oh, ibadah kok karepe sampean dhewe. Ojo. Kayak yang bagus, yang wangi-wangi. Sing rapi, ngoten ganteng, malaikat seneng, wong seneng. Gusti Allah niku seneng dengan keindahan. Kanjeng Nabi bersih, Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bersihan, ganteng Kanjeng Nabi. Wajahnya berseri, seri, tabassum. Wajahnya seperti tersenyum, selalu tersenyum. Niku Rasulullah. Wong mandeng wajah Rasulullah, sumpek, ilang sumpeke. Ndak kaya kula jenengan. Wong sumpek akeh utange ngono, sampean tambah sumpek kaya kudu ditekek. Ngali bojo nek karepku yo tak tekek sesuk. Awake utangi sumpek-sumpek ngono, sampean kok kudu balang boto ayo yu. Rai yo ndak karuan bentuke ngono, ndak tau guyu. Mecucut ae ngoten. Rasulullah wajahnya tabassum, tersenyum. Wong sumpek wah Kanjeng Nabi durung wadul teng Kanjeng Nabi, belum curhat teng Kanjeng Nabi, kuas tok ilang sumpeke niku Rasulullah. Niku Kanjeng Nabi. Banyak wajah-wajah yang dekat dengan Allah, tersinari dengan nur Allah, dengan cahaya. Jadi wajah-wajah yang bercahaya, orang-orang yang dekat dengan Allah, wajahnya sudah terlihat. Masih buat ireng, nek cedek nang Gusti Allah, tukang ngelokno wong, wah wegah, Pak. Penuh dengan permusuhan, penuh dengan kebencian. Ketok dhewe masih bathuk ireng. Oh, sembarangan bathuk ireng. Teng Al-Qur'an simahum fi wujuhihim min atsari sujud, tanda-tanda bekas sujud, dudu bathuk ireng, tapi akhlaknya yang baik, akhirnya bersinar wajahnya bersinar. Wong was tok loro weteng, wetenge langsung langsung hilang. Wong loro untu ngono wajahe, untune langsung hilang. Wong loro ndas ngono wajahe, ndase langsung. Nih, orang-orang yang dekat dengan Allah, wajahnya itu bisa menghilangkan sumpek. Hanya ulama-ulama itu, orang kiai-kiai zaman dulu itu seneng, cedek ngono seneng wis. Bahagia wajahnya. Ngoten nggih. Allah juga sama. Allah itu tidak digambarkan kereng. Gusti Allah itu penuh dengan cinta. Allah penuh dengan kasih sayang. Nek Gusti Allah gak penuh cinta dan kasih sayang, blenger umat. Blenger ngono menungso, ini gulung iki. Digulung menungso, kelakuane kaya ngene. Kelakuane kaya ngene, dikek fasilitas dunia kaya ngene, dikek sembarang, semua diadakan oleh Allah, semua fasilitas hidup, semua kebutuhannya dipenuhi. Pokok nglakoni ibadah ndak gelem. Nek Gusti Allah ndak penuh cinta, entek menungso, digulung. Digulung wis. Lah Pak, sing cakang sembayang kok pancete kekrepen, Pak. Lha niku kan karepe sampean kan, nek sing cakang sembayang, cakang ibadah, duwe kudu akeh kan ngono lah. Sampe ndak ngerti nang kekarepane Gusti Allah. Ngono nek wong niku diparingi donya, diparingi harta, kadang-kadang wong lali. Makane Gusti Allah niku weruh, weruh nang kula jenengan iki, weruh wis nang kelakuane kula jenengan, masih jenengan muni ndak. Tapi Allah paling tahu. Makanya Allah itu kalau mau menjerumuskan umatnya, mau menjauhkan dari Allah itu gampang, mboten dikai balak, mboten dikai anu, mboten. Dikai dunya. Dikai dunya, dikai dunya. Akhirnya lali. Metu, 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 metu nang Gusti Allah. Ngoten. Tapi nek wong mukmin mboten dicintai oleh Allah, mboten. Kepingin ro tangise. Dikai kesedihan, ekonominya terhimpit, dikai masalah ini, dengan masalah itu mereka itu menangis, semakin dekat dengan Allah. Ngoten, itu ciri-cirinya orang yang dicintai oleh Allah. Mboten tambah edo. Jadi saat ini napa, muhasabah diri. Nek kula jenengan kok diparingi ujian, tambah nyedek nang Gusti Allah ngoten. Nek kula kok jenengan diparingi ujian, kesedihan, masalah sing berat-berat, kok jenengan tambah sering nangis teng Gusti Allah, sering iling teng Rasulullah, sering itu beribadah kepada Allah, berarti itu